Rajae Dewa. Sowi Satria Srayu Raden Antasena. Wadah Antasena. Iya. Sewo Tumanggung Surta Kedung. Tumanggung Surta Kedung. Iya. Ayo. Awas. Cepat. As. Weh. Wah, mau main pukul batu.
Abdidinari swara tresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Hyang Jinali. Ayo kabeh prajurit kabeh padha mundur tak trajange dewa bisa nyayoni kridhaning Narendra sapa ngarep bentaran Sang Prabangsa kaya dene kowe bisa nglo jagat. Kadang sayang bongkoro waduh werkudoraku aku ano hamsa diboko lanyono lan dewa jebul dina iki tanah Jawa ketekan wata pitayane mungsuh mara coba tomongan koso sambat wong lanang bumung pripatya sambat wong wadon jengkel maraganing katimu lakon tak dukung wong pecah sirah waduh yen pancen kowe mangkono iki kena tak nggo jalan aku bakal golek kanthi sampe kos kangge kalungsit supaya para Pandhawa dina sanggata Kalimati waduh sinuwun kono asa sinuwun
Benare swara Kresna kalangkung ing tresnanira. Kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyabana Cinawi. Sang Kresna kakekku. Aku dora piye? Ora nyono ora leguru. Jebul negara Ngamarta ketekan mata pitayane mungsuh. Ratu Sakwarga bentar jejuluk Sang Prabu Hamsa dene Dempaka ing kalunggan dina samengko kumawani mlebu ana ing negara Ngamarta. Wangun iki dadi mata pitayane mungsuh. Kegasete Ratu negara Giribajra kang jiluk Prabu Jarasandha. Kang saka iku yang mongko tak wewas paribasan pang-pangan rem. Pang-pange wis dirempeli bleke isih meger-meger. Jarasandha tudina samengko isih meger-meger. Yen to Siadi bisa begakak Prabu Jarasandha Ratu negara Magadha. Para Pandhawa dina samengko bisa nggelar tasyakuran sesaji Raja Suya. Yen panjen ki mangkono tumuli dina samengko bebarengan kanthi nasta lawan aku. Putnaku jantraku munggah menyang negara Magadha. Nek kaya prayoga wektu dina samengko pun kangen lawan Siadi kaya oleh prayoga budal menyang kasatran Nadukala dhisik arep dhewe ngomplan kepiye iki kudu Kyai Permadi utawa Jana kudu dikanthi budal menyang Magadha. Iya yen pancen wangkon aku manut. Mung ya kuwi ya Di. Ambak ngono. Jarasandha Ratu kang wengis. Jarasandha Ratu kang kejem. Nek yen karo Pandhita banget nggone ngajeni. Iya. Mula kang saka iku kang kudu nganggo sanggit kang rungsit ngarti sampeka. Nggone manjing ana negara Giribajra kudu ngrasuk busana kabrahmanan utawa kapandhitan dhisik. Iya, manut apa sing dadi dawuh Jreteng Kresna kakangku. Kang Prabu Mandura, piye Yayi? Dinten samangke paduka Kang Prabu matur suwun sawetawis. Pranata lan sarta njagi dumateng tata katentrepaning praja negari Ngamarta. Iya, yen kaya mangkon aku manut. Ayo dia Jarasandha. Tak derake budal menyang negara Giribajra. Ayo Jreteng Kresna kakangku. Kayune Purwasa Jati
Ranas Ranas batine kandha gundung wedha kadya kabeh kenya kang tinani krama karana karanten panjang siti tidem perman lemper nawing candra kira-kira endah amlila perman pinerbawan sora nyatri wanjine wis ngancik gara-gara mangkana wijena pantana kewan catur ya sami gegujingan wonten ing sak pinggiring marga turah petruk kantong boleng sewekar kedep tos mak aku nyawang sendang wis meh jam 3 ya kurang 30 menit awake dhewe bubar ya jan dasare iki kanca-kanca mentuk kawit tanggal 18 April seprene kawit tanggal 1 Legena ya ngesuk prairong dina ke tanggal 9 bablas ana kedung sigok tulis mengko prai sedina rong dina mengko tanggal 13 gas tanggal 17 iya ya muga-muga diparing kesehatan kelancaran kaberkahan tumraping para kru sanggar seni madu karang nggone nindakake dharma lumantar ya kuwi kabudayan wayang kulit iya amin ya rabbal alamin hanyela iya selendang biru selendang biru selendang biru mengenai hati wah janis iki awake dhewe kelakon sowan mrene maneh taun wingi delalah tanggalane padha tumbuk mergo kene kuwi adate kuwi nek bersih desa ki mesti dinane Rebo. Iya. Tekan batin setiamu. Wah, jan.
nyuwun pesinden ing pojok wetan piyambak. Jobi. Iku nembe lucu-lucune ya, Tru. Anis kelangenane sing gambang iki kan. Wah, sing kok emang wah. Ngandel apa ora? Iya, Kak. Bisa main Ya, siwangi glopak, Cak. Alhamdulillah bengi awake dhewe nglakon sowan ngestu padha nuhuri dawuh timbalan ingkang mengku gati kadang-kadang panitia ana ing Desa Lemabang Kecamatan Ndoro Kabupaten Pekalongan kene ya Kang Gareng. Iya ya Tru. Bengi iki ujube apa iki warga agung ana ing Lemabang kene sing diarani ngadani pawiwahan utawa tasyakuran sedekah bumi utawa muruan bumi kaprah sinebut legenonan. Iya. Muga-muga didongakake ya, Tru. Bengi iki nggone warga agung ana ing Lemabang nindakake tasyakuran kunjuk ana ngarsane Gusti Allah. Muga-muga apa sing dadi sedyaning warga agung ing Lemabang diajabah dening Gusti sing gawe jagat. Amin Allahumma amin. Iya, kelakon sowan mrene maneh. Monggo yen tak etung kuwi kok kurang luwih kayane wis ping 5 iki awake dhewe ditimbali mrene. Iya. Ya muga-muga nggone paseduluran ing antarane Petruk karo panitia khususan perangkat desa munggah warga agung ana Lemabang iki bisa langgeng. Iya, amin ya rabbal alamin. Iki dasare mrene awake dhewe ora ijen. Wah, jan. Iki karo bintang tamu sing kondang ya saka wengkon Batang karo Kendal. Malah kepara iki ana Mbak Leni saka Boyolali. Iya. Saiki ning kene duwe anu, Tru, duwe apa jenenge? Predikat nama yang baru. Iya. Jarene Simulus dari Boyolali. Sing marai sapa? Rohadi. Aku yo gumun kat wingi Pak Rohadi ki statuse galuh ki pokoke bojone apa ya? Ora. Ya, monggo Mas Petruk karo Mas Bagong nglakoni jumeneng wonten panggung. Monggo Mas Petruk lan Mas Bagong. Kula angkosi. Namane padha Mas Petruk Mas Bagong. Sugeng enjing Mas Petruk. Nggih, sugeng enjing Mas. Alhamdulillah menika kelampan sowan wonten ngarsane para pepundhen sesepuh Aji Sepuh lenggah wonten ing Lemabang mriki Mas. Nggih, alhamdulillah nggih kang tasih muwon ugi tasih kathah Mas. Napa nggih Mas Petruk? Nggih, malah cah cilik-cilik ya ana sing isih nonton nganti yang rene. Alhamdulillah. Salah satu iki napa tresnane wong kene karo budayane awake dhewe. Leres. Nggih. Ya muga-muga sing nderek lungon sadalu natas dipun paringi sehat panjang yuswa, rezekine sing kathah, rezeki sing berkah, kersane kanggo kenanggo sangu ibadah. Ya padha nek ora kanggo panganan kamet. Amin. Kene sing kene. Iki bakal niku Mas. Pripun Mau curhat kalih kula. Curhat karo panjenengan. Weruh sindene jenengan jare kok wis ayu-ayu. Pengen bojo sinden iki terus. Oh, pengen bojo sinden. Nggih, jare priya truk aku ben bisa bojo sinden iki diwenehi srana truk kaya kuwi. Yo aku matur lho. Saya rasa bingung ngomong karo Mas Adit, ngomong bae karo Mas Adit. Napa perkara bojo karo sinden pengen bojo karo sinden kuwi takon karo Mas Dalang. Oh iya. Kersane diparingi srana kowe. Kowe iki pengen bojo sinden, Gong?
Alhamdulillah ora aja buka male Petro. Lu kenae kowe. Aku tuh ora kuat. Hah? Ora kuat duduk sindhen. Lu tapi mau jare pengen ndak sindhen kowe ngomongnya piye mau. Ora ada dari sampai Ajar. Iki digenake arep ora. aku sindhen ora seneng tegese tenan ngono. Hah? Nek makarya kok akeh banget. Oh. Heeh. Lu dasare kanca-kanca sanggar seniman bicara iki pancen lu garapane yo top-top. Alhamdulillah aku dari seneng. Yo seneng. Najan aku boleh lagi bengi. Heeh. Ya seneng engko bali entuk sangu jajal apa ora entuk sangu ya ora seneng kowe. Yo kuwi Lah iya ya sing bapak wae dhewe melu ndongake kanggone warga kene muga-muga sabibaripun dipun ruwat umbine tambah berkah subur makmur wargane guyub rukun kabeh tanduran subur amin wae apa kabeh ilanan amin ya rabbal alamin nek bab perkara kuwi mau kowe pengen cedak karo sinden iki gampang karo Mas Adi gampang lho kowe takono karo Mas Adi kae gurune oh sing jenenge wong wadon iki nak munggu Mas Dalang rangan tak nyang sekepel takono nang ora percaya oh kami ya jalan yang ora kebukun takono nang ora ngandel kowe Kowe pengen bojo sinden, Gong? ayo alhamdulillah ora pengen kenae ora pengen ya wah bojoku dhewe nang ya senep koyo hah akar bojone aku dhewe senep kok lho tapi ora kena kaya kuwi wong wadon kuwi kudu dimulyake Heeh. wong wadon ki ibarate apa maneh wong bojomu kan ya wis sepuh padha bae wong wadon ku wong ibarate Quran bodol lah iya dibuang dosa dibakar dosa disawang diwaca angel iki padha kaya wong wadon priye wong kreatif wong apian kreatif priye lho ana sak pawes kok ngamak edel lho aku kerja saka kene kebayaran to gajian engko tak tung karo wedok lho sesuk diutumke di amal-amalke diutumke oh ya berarti bojomu top oh ganjarane gede diutumke ya kredit bangkite pendring arisan kuwi yo arane yo dienggo awake dhewe tak kira didung-dungke di ngamalke ora yo iya iki bali maneh kowe cem ora jawab apa kuwi mau kae oh nek bab perkara srana karo Mas Dalang kuwi ora bakal kowe sing ragat lho lha kok ragate malah sing kalau kok nek bojo ragate ora gede ora ragat nak dongane saka Mas Dalang malah sing kowe bisa njaluk karo sing wadon malahan kowe iso saya njaluk lho iki takon kok sewu Piye? anu majalah Piye, Gong? iki malah aku sing nguripi sing wadon nak ana iki dalem Pedro sampean pinter Kuyo pinter kok piye lho? carane aku iso ngurus sinden piye ya Oh, pengen bojo karo sinden. nah Oh, pengen golek srana. Heeh. Aku winginane kuwi prihatin ning lor kono kuwi. Tirakan. Nek kowe pengen bojo sinden tak tulare karo kowe gelem ora, Gong? ya udah purun Oh, gelem. nggih Heeh, aku duweni iki jenenge ketu anak wewe. lah niku kanggone apa kaya Lho. Iki kudu dinggo iki jimat iki jenenge. iki jimat lho Iki ya. ngono Dinggo. awak sampean yo Heeh. sembrono lho mosok dicungke dhuwur lho iki lho cincin iki jalan tak pikir jalan ora nyadari iki digunen manu Heeh. iki anggone ya ning sirah wong kuwi kasih ora kajiane apa ya wis kok manut bae Manut wae pokoke dinggo. aku ya wis ngrasake dhewe kok sing bener nganggo kuwi Masya. Heeh. sing jenenge ketuan Ketu anak wewe. Heeh. Nek tak pikir kaya balita wis manut iki yo takono maneh Kuwi urung rampung, Gong. lho
Iki ana meneh iki jenenge. Pripun? Iki jenenge kacamata anak wewe. Ya. Wewe Saya mau kedua anak wewe. Banjur iki kacamata anak wewe. Lu anak wewe saiki yo padha bae nganggo kacamata. Karo Kak anak wewe gaul ya. Gaul oh gunen ora percaya. Cari gitu. Nggih dinggo pokoke dinggo. Malah kaya pinjem. Ini dari sakono Iya tenang, wis manut-manut. Wong aku yo wis ngrasake dhewe Wis tau ngrasake kasihan ngrasake iki. kasih tenang. Lho, kowe takono maneh, piye sanjur, piye carane? Terus sing terakhir iki jenenge popok wewe. Dinggo. Oh nang Kuwi dinggo. Iku nganggone nek teng pundi Mas? Nang sirah no. Nganggone ning sirah. Kowe nek nganggo apa kuwi syarat kuwi kowe arep nyekel sinden nang ngendi wae ora bakal weruh karo kowe. Iki kok kesiden kok. Kok iso ora kesinden iki? Nang apa? Wis manut wong sing jenenge serono kuwi yo sing jenenge obat ki ora enak. Obat ku ora ono sing enak yo kala mangsa yo pahit ngono. Wong tirakat yo abot. Lah melek. Iki carane Kuwi dinggo.